Mas Wince karo Mas Gareng. Ngono. Gareng moci reci. Gareng moci reci. Ah. Angger rene iki melece. Melece. Coba. Nduk, apa? Iki ana pamundutan akeh banget diaturke siji mboko siji. Ah. Iki ana pamundutan kanca tani dari Bapak Daliman Kebon Sari. Ngono, iki ana tindhe 100.000. Ah. Lalu go iki ana pamundutan Hasbunallah. Lalu go tambal ban. Nah. Iki saka panjenengane Bapak Sarmin. Bapak Sarmin tindhe 100.000. Ah. Iki saking Mbah RW 08 Pak Purwadi. Nah. Kagem warga ing Wadan 08 RW 08 Kebon Sari. Sugeng mirsani lan midhangetaken. Nyuwun lancaran bersih desa kalian mari kangen. Nah, tindhe 100.000. Ah ya. Terus diaturke siji mboko siji. Ah. Coba tintingane nemo luroji. Hasbunallah wa nikmat wakil. Walatilah. Nyicil iki pamundutan Hasbunallah wis diaturke ora ketang sak tambahan. Ngono. Iki ana pamundutan dari Bapak Lulut. Ngono. Badhe nyuwun lagu Sabar dan napa niki? Gus Dur. Heeh. Kula tujuaken kagem Mbak Sri, Mbak Ari kalian Mas Mul. Ngono. Mugi tansah pinaringan rezeki lancar lan sehat lan mugi barokah. Sembah nuwun tindhe 100.000. Ah. Diklumpukke engko disumbangke nang masjid. Masjid Kebon Sari kene. Ke masjid nggon aku kono. Kok masjid nggon kamu. Nika wonten pamundutan dari panitia Halwi. Halo Dialal Kebon Sari nyuwun lagu nemen. Ingkang nyuwantenaken Mbak Lala Atila. Wedhe. Sembah nuwun tindhe 100.000. Wis pokoke dilumpuke kabeh. Nduk, apa? Iki cip-cip sore sik. Ah, mumpung kene iki kondange kuwi Raja Lele. Ah ya. Kondange Raja Lele kabeh para warga iki akeh sing padha nggarap Tegal sawahe. Ngono, heeh. Diaturke apa? Kanca tani luwih dhisik. Kanca tani dibawani. Ah. Engko sing ngaturke ya kuwi urut saka sing durung tau melu nggih iki. Sapa? Zola. Zola, heeh. Wah, aku yang dijejeri karo wong ayu ki. Biasane mung gori dadi. Lah iya, tengenku ki biasane mung Maya Gori saiki Elvina. Oleh niku mak klirah.